Panarjo rungokno perkutut lokal Lampung Bratasena. Neng kurungan saut-sautan pade. Sing siji cek bisu madang wae kengelian paling mulai muni neh bar bisu deh madang malah nyucuki apa wae eleke diresiki kurungane. Ayo babi malah madang meneh sing kewan sitok kae. Kancane ngayer kok malah madang kae. Ra waleh lho. Iki cek mulai diseleh isor wit neh. Biasane wis ra tau karena neng omah akeh mure dadi iki seleh kebon manuke ora tau diurusi. Lek orang ngumure ngono mbiyen diurusi, saiki ora tek. Kae lho wis ora tau dienggahne iki giliran diseleh neng isor wit malah bisu. Budek iki. Goblok iki lho manuke iki. Nek sing sitok kae sik mending. Walaupun ora tau diurusi witek. Sik gelem muni. Kae cek nembe arep muni angkatan neh. Karena wis ket maisuk sih iki mau lho nembe di setel. Nembe juga HP dhek wis ket bar jam 6 mau mulai tak seleh. Kene muni ae.
saut-sautan kayak Pak Narjo. Kuwi ayam pekok, kayu dipangan yon saking ngeliye. Biasane ning kene iki enek kutut cilik-cilik amprit kaji. Iki kok tumben sepi. Karena seneng kurungan tak komrene paling. Terus do lunga amprit kaji nih. Malah didis, siji ini malah didis kayak ebek-ebek. Lek jablut sitok kae sik muni wae kae. Orang waleh ket mau. Nek sorong pret kaji kene coba. Liaran. Ayo babi lawan. Yang lawan neh deh. Pak Narjo ya dirungokne kena iki Pak Narjo. Enak emprit kaji ning coba liar kae. Karap nyawang kayak apa, serem kan. Akarnya mengerikan.
iso nyawang pitik bangkok lur. Iki. Bangkoke lur.